Sawijining dina, Yoga, Ardi lan Retno bali saka sekolah. Ana ing dalan, tetelune mau padha ngrembug babakan piknik sing meh dianakake sekolah. Piknik mau dijadwalke sasi ngarep mapan ing Malang. Ret, kowe meh melu piknik apa ora? Kayane aku mangkat yok. Lah yen kowe piye di? Aku isih bingung iki, meh melu apa ora? Lah yen kowe yok. Melu apa ora? Yo, nek aku mesti melu. Wong kuwi kan sing rapatne OSIS wingi ke aku. Sing usul yo aku kok. Oh, iya, Ding. Kowe lak panitia OSIS yo. Aku ki janjane ora tekan lho. Matur marang bapak karo ibuku. Lho, lah kena apa to, Di? Bapakku wingi ki lagi bar kelangan pit motor. Lah pas sono ngendi lange, Di? Jari pas moto kopi ning mburi kantore kae. Lah dalah, aku melu prihatin yo, Di. Iya, Yok. Matur nuwun yo. Muga-muga oleh gantine sing luwih apik ya, Di. Amin. Matur nuwun yo, Ret. Banjur piye kowe meh matur bapakmu meneh, Di? Lah yo kuwi yo. Aku yo isih bingung campur mesake iki. Wis, ngene wae. Kowe matur apa anane yang sekolahan arep nyenekake piknik sasi ngarep. Mbok menawa bapakmu longgar. Mesti wae kowe dikeparangake melu, Di. Iya ya, Ret. Mengko tak coba matur yen bapak wis kundur saka kantor. Iya, menawa kabotan biaya ya ngomong wae. Mengko OSIS bisa ngewangi senadyan ora kabeh, Di. Oh, apa yo ngono to, Yok? Iya, wingi pas rapat yo dirembuk kok. Mbok menawa ana sing kabotan biaya bisa mengko direwangi saka pihak OSIS lan sekolahan. Dadi yo entuk subsidi ngono lho jarene iki. Wah, alhamdulillah menawa ngono. Aku bali dhisik yo. Iki ra krasa wis tekan ngarep omah, Ji. Iya ya, saking asike iki mau leh omong-omongan.